Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Model Terpadu Bojonegoro, ingkang kinurmatan Bapak lan Ibu Guru, staf karyawan SMA Negeri Model Terpadu Bojonegoro, ingkang kula tresnani rencang-rencang sedaya. Puji syukur kathah ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Asih kawit ing wekdal menika kita taksih pinaringan kaharjan saengga ing wekdal menika kita saged makaten. Kula wakil saking kelas 12 agungipun panuwun dumateng Bapak Ibu Guru awit saking sih katresnan agungipun ngawentah dumateng kula lan rencang-rencang. Saengga kita saged ngrampungaken kewajiban nangsu kawula wonten ing pawitan SMA Negeri Model Terpadu Bojonegoro. Kula lan rencang-rencang namung saged ngaturaken pandonga mugi-mugi amal lan kasaenan Bapak Ibu Guru pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala. Tansah pinaringan kawilujengan, kasarasan lan katentreman. Saengga kita saged ngawentah dhateng para murid ngantos paripurna kanthi biji ingkang sae. Kula lan rencang-rencang ugi nyuwun agenging pangapunten awit asing damel Bapak Ibu Guru duka lan jiwa. Awit saking atur usaha salah bawa ingkang boten mranani penggalih Bapak Ibu Guru sedaya. Dumateng Bapak Ibu Guru lan adik-adik sedaya, kula ndonga mugi tansah pinaringan rahmat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin amin. Wasana cekap semanten atur kula menawi wonten kalepatan atur saha bawa ingkang boten mranani penggalih kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.